monggo buana nipun laksanaken. Mangan pacek, mangan pelem dicampur pacek, puasi memang oyo. Godhong jati nggo wadah kabah diyane mati ambene obat. Pon desa, pon bo, pon disaku, pon masak, pakai kangge dodol-dodol lari, nak biasanya nak baru ini nak terus nyuwun-nyuwun kalian, dhewe to mbok, piye ya? Sampun mbok, kalau pon masak-masak, pon dodol ini apa? Dodol apa? Masak nih, kadang mbok, dewa iki lho, orang mau direklator ya api dengan masyarakat. Oke, bapak pancen kudu tak omong ini marang ramu campur ya. Sing sepisan. Kapare wandane abate kono ini dhewe program kerja sing pancen kudu dilaksanake wajib ya. Ono APMP lan sak panunggalan. Koperasi Desa Merah Putih program nasional sing kabeh desa kuwi kudu ana wajib. Termasuk desa dhewe sing liyane duwe kewajiban PBB pajak ini benar. Dan tambah aku saiki kuwi PBB SPPT-ne sampun dipun bagi banten tapi kata dereng Bapak Ibu. Alhamdulillah. Kon ndang dibayar nggih. Canggih gampil kon bayar. Ora kudu ning bank, teko HP yang banking sok. Terus mungkin ten lho nang lho nang kamarmu kan lho. Apa jenenge?
budel kae mbok. Kae mbok iso kan bayar nang kono. Nah, kuwi. Terus ini no, saliyane PBB ana Bapak Kios sing kudu tak aturke marang daya Bapak Ibu nggih. Bilih kala tanggal gangsal Mei kala wingi wonten ing papan menika sampun dipun leksanani bulan pembukaan bulan bakti gotong royong masyarakat nggih BBGRN Kabupaten Ponorogo ingkang dipunrawuh Pak Bupati. Lajeng wonten ing kegiatan kala menika saderengipun rawuh wonten niki Pak Bupati ninjo lemu gawe taruh ke lembok endi? Kae nang Padan. Nah, saking copatan langsung ten doyo. Om kandang komunal sakti kae. Jenenge apa kae kadang iki? Kae iki Kelompoke. kelompok wahana andini bakti. Oh ya. Kurang-kurang sewu iki khusus anggaran 20% untuk ketahanan pangan. Salah sijine ya kuwi nggo ketapan sapi karo sawah. Gue mbok kuwi gawe meningkatkan pendapatan asli kabupaten. Nah, ya matur. Terus kene no, sakliyane kuwi kowe mayang sari. Gaweanmu kepiye, sanggarmu kepiye? Nek wingi iki pas BBGRN Pak Bupati launching Wingkoboro. Mugi-mugi wae disuwun Wingkoboro iki sesuke dadi identitase khusus Karangsewu. Terus liyane ya ono Wingko nek iso Wingkoboro dadi identitasnya Karangsewu. Iya no? Terus nek kayak bayi-bayi usahakan iki. Oh, pos yandu. Heeh. Pos yandu itu temboro saben tanggal kali mbok. Ini kan temboro itu sadar-sadar. Alhamdulillah. Mesti disumpul anu siap-siap sing timbangan apa berapa rasa siap. Itu komitmen. Latihannya itu dulu kok ya latihannya. Dimimiti alon-alon itu sing kadere kok ya barita ya dadi kadere ya dulan ya. Alon-alon dimimiti supaya ini Mbak Kako, Mbak Putri tensine iso diukur, mungkin dia dikato diisi. Lah ya ngoten to Bapak Ibu. Nah, dimimiti alon-alon ya Nak ya. Jadi saliyane pembangunan fisik kudu bangun sumber daya manusia nih. Nah, Kelihatannya budayamu ya. Ini pendidikan loh, pendidikan loh. posyandu. Pendidikan, tentang perpustakaan, Heeh. standar, Heeh. kelas bahasa Inggris loh, Mbok. Heeh. Terus yang penyanyi, gamelan, terus kembang, yang kemetelan. Ya supaya alon-alon supaya ning lemboko piye caramu anggonmu rangkul wargamu kene. Ini ya nek ben kabeh do sehat bocah-bocah ya do pinter. Lan sing paling bagus piye carane awake dhewe kuwi maresane utawa apa jenenge? Iki lho, uri-uri kabudayaan kumprah bocah-bocah sing cilik-cilik iki ben seneng gamelan, ben seneng krawitan, ben seneng ngembang langsak panunggalane. Kuwi kan abote piye meneh iki dadi tugasmu ya tugasku ya tugase Retnosari. Lha ya piye meneh ya Nak ya. Dadi iki ngene ya Nak iso dirangkum ya cara-carane siji kegiatan BBGRN wis kalaksanan kanthi apik. Pak Bupati rawuh penggali nggih. Seneng muga-muga sesuk ning taun-taun sak teruse ana kegiatan-kegiatan sing pancen iso dirawuhi piyai-piyai penduduk Kabupaten Ponorogo. Saka ora wis wong Ponorogo no. Iki saka luar Ponorogo, luar DIY, luar negeri. Kuwi wae PRmu ya Nak ya. Piye carane bareng-bareng karo masyarakat kula suwun mugi-mugi sak mangke boro kalih Karangsewu menika langkung sae, langkung maju lan dadosaken sak mangke Karangsewu sebagai desa budaya PRU. Nah, saya PRU. Desa budaya. Nah, kuwi desa PRW dilengkapi ya. Apa deh? Ayo wong PJ, Mbok. Apa deh, Mbok?
sanggungnya program-program itu. Ya, jadi yang para sana terus apa jenenge wiko ya wis paguyuban kula budaya nggih sampun diresmekake para mereka monggo anggenipun uri-uri kula mengke saking wetan kali ya insyaallah siap sak wanti-wanti wonten kegiatan nika di napa ten wekdal mengke sak janjian mboten dadak insyaallah saged sowan. Anaknya selamat. Mbak, Itu Mbak, apa? Aku berani mikir ya, apa nih? Dek, sampai kalau pulang ini lah, nanti aduh dia ketepat. Aku udah ditambah lagi, Mbak. Jadi yo, nek ditambah lagi yo. Ayo satu apa? Penting. Nek aku udah bayar pajak, bayaran. Jadi apa? Ayo jadi saiki. Kali ya, Mbak. Lah iya. Penting. Lah iya beneran nek. Ora mau efisiensi nek kuwi. Awak mah gede iki kok oh ya ra mau mah kuwi. Ora luwak. Saya iso bangun. Ora iso gawe apa-apa ning desa. Ono nek diprotes karo wong ora iso alasan dari ra dhewe ora iso. Anane saiki apa iki? Perkuat digitasi. Kita kerjain Ternyata itu Iya. orang tapi setelah sumber daya manusia. tahu jebelin nanti yang Kudunya aku ya jaluk dunia kok kapan orang itu nek ning aku iki dhewe bisa kaya Ya. cukup kan Ya. Ya, atau ya kok tak matur Pak penemu karo ning dinas sekarang yo. Nek kaya kapan yo ora iso kepiye-piye tanpa dinas ini. iki ora kan kok Dorone dhewe iki kok mau ora? Enggak mau. Yo, tak ketemu. Lah niki wau niku nembe kok kok niku anak kula sing gedhe niku kaya kari niku wau. Lah sing kok kari sing cilik sing kaya kari niku. ora rasane kene kok iki Nggih, kok nggih. Jingklak iki niku wau dara. ning lama-lama sing kok emane aku ora dijak lho. Aku ora yo seneng nek iso padha karo kowe kabeh. Ora lama Dara sing sewu. Kok kadosipun utawa ing penggale nika penggale napa? tidak iki ora bagus betul. Nggih. tak tenane aku iki bingung. Nggih. Raja penglamar semua ini. Ini jiwae ora wonten ranane penggaliku piye. Lah wong apa milih sing kuwe, sing bagus, sing gede dhuwur. Kantor ngarani, Dara. Ayo ora iso wong jeneng wong tresno ki ora iso di. Aku sing ora ora bisa digawe kok. Ya kale siji wae ora ono sing ranane penggali. Lah wingi sik sampe kok padha ngamen kowe tak ya nak ya. Lho iki lho ya. Bener lho. Boten sing dewan apa to?
Nanti mau motif ireng maneh ya wonten maneh kuwi ra teko apa senenge pamilihmu nggih turut kowe nggih kanjen aku nek asma ku ra mrempo teko tak seneng ati nggih leres ning yo teko nang ngoten niku jenengan yo penggawe teko ora sing ten apa ten ati ayo yo bingung yo nek yo nyatane yo ora ono sing kaya kepengin tak ngagemi ngono kuwi kok yo. Lah iku dikon mesaken kados napa to, Ndara? Aku dhewe ora ngerti yo. Wah, piye namanya? Sembahku kan Ndara. Yo tak tompo. Iki mau lagi do. Cukup pare cukup kok apa kok kaya budak kan. Nggih, iki mau ampun kok kowe kanggo gawe ya mulai bulan yo lho. Joget-jogetan kan ibu, jogetane kaya ngopo. Nek rampung bakal pantalyane. Rampung durung wis cukup pare cukup. Ya iki Ndara, saiki nggo napa? Oh, amane apa? Apa nak ngene nak? Cukup jaya kok. Anak-anak. Nah, bulan ini kamu kita ya udah bisa ngabdi. Pripun, Mbak? Cukup kono. Sing mangan apa? Oh, ya. Kok marah-marah warung angkringan. Ngapunten. Nek ora luwih Pak Lalu ya. Nek cukup sing kabeh. Yo sewu. Ora dadan lho, nggih. Kenayu. Kula sowan wonten ing kuburan menika boten dipun tinggal. Janipun kaget lho kula pangan. Wonten perkawis menapa? Danipun nggih kula wae sawah oleh jangan sak jawine. Aman. Panjenengan enggak lah kalau lagi sowan. Oh, namun tidak sampai toh. Nggih, danipun wonten bab ingkang kedah kula lakukan kalian Pendidikan dikabur, ada cara. Perkawis menapa, Pak? Denari. Kula menika nampi dawuh saking Kang Rama. Supados ngrampungaken bab kathahipun rada pengalaman ingkang ngarimaken dhateng panjenengan. Gelaran kamilan itu berapa? Kula menika saestunipun disampaikan. Kula dhewe kepengin dalan di kampung kok, Pak. Denari. Menawi kahanan menika boten pun rampungaken. Bebayane rupat tentreming negari tersebut. Ini badhe jawaban pun nak. Jadi mesinipun kula mentokaken pamilih kita. Jenyatanipun setunggal kemawon dereng wonten ingkang cocok wonten ing manah kula. Denari. Menawi kahanan Kediri menika enggal rampung menika wonten Sora Sugih. Kados pundi menawi panjenengan kula pundhut dawuh kemawon. Kados pundi Mas? Kok kaget apa panjenengan? Kok panjenengan badhe mundhut garwa kuwi? Panjenengan menika ora krana dalem.
Bahwa Kita sampun jamu merangkang Kanjeng Rama. awet panjenengan sami dipun ayonaken kathah priya menika amargi panjenengan dereng kagungan garwa dengan oleh sampun kagungan garwa boten wonten malih ing sami rebat panjenengan dereng mampu. Nah, ini kok panjenengan kok ngendika kaya wong-wong kok yo kepenak banget. Kok yo ora dicek dhewe. Kula menika tak dosa nggih jenengan. Bapak kula niku dadi Joko Kaset. Niku jane nanggo panjenengan. Nek panjenengan boten rumangsa prawi wonten ing wisuwanan kula lirik kula sami panjenengan menika malah boten nanggap. Dados panjenengan anggenipun jebul wonten ngensanipun Rama menika ana pamrih to. Pripun? Kersa nggih kula pundhut garwa yen ndang rampung perkara Nyuwun iki. pangapunten, Pak. Kula mboten ngerti. Panjenengan menika merangkal wonten Kanjeng Rama. Menawi wonten abdi kenal napa kabar pundi? Sehat. Niki pun kula nyatri. Nah, wonten prajurit monange malah kadene ditangkep sisan. Kok ora isin to? Ora malah terus kakon kula kalian beliau saged saresmi. Pak sedile pemindake kuwi ngomongane to jenengan. Sehat. Terus mau kula menika kalian panjenengan kae, Pak. Wong beliau nggih nglagate ngaten lho. Mboten. Lahir batin kok. Swami Topeng Ndahe Panjenengan mriku pindhane widodari kang dewasa. Boten lokal malah kathah priya ing sami kedanan dhateng panjenengan. Paman. Terpuji. Boten sampun jenengan menika paring pangampun. Kula ora bakal sudi ora bakal siup ngadosi panjenengan. Kok sakniki nek kula niku boten paman. Ya kan itu jenengan kula dalem Kanjeng Rama. Paman anggen kula ngaturi mireng. Kang Mas kok tak langsung sae to jenengan. Boten. Aduh Nimas aduh ya
Namung kepengin gelar diwanu kalian panjenengan. Wong tuwa ora iso diajeni babat pisan. Dan ayo. Gulung wangine pun kebatut gandrung-gandrung kudu lakon. Mbok yo padha wanita liya sing kersa panjenengan kudu garwa. Soalnya kula niku wau pun kebatut ngombe jamu. Loh, panjenengan kok tambo lho. Senajan kula niku rada tuwa ning kesing kula. Jamu apa ning dijuk kuwi? Kula iki to. Ampun ada, kok mboten sama Pak lho. Kok ora ajar-ajar kepiye wong kula menika tempat jadi panjenengan kok. Mados garwa menika sing gelem, sing tresna karo panjenengan. Ora ya sak karepe dhewe. Terus mau niku nek riyen jalaran saka kulino. Nek sakniki niku terus mau jalaran saka Bulubudur. Kula mboten Bulubudur, mboten sida kelapa niku. Nek panjenengan kula jenenge kurang ajar. Tresnakutan sing gedhe panguwasan. Kula saged gawe wong bener tak gawe kleru, kleru tak gawe bener. Abang tak gawe ijo tak gawe putih. Ayo pengen boten kersa nganggati kepaksa kula nganggo apa. Jadi kados ngaten menika to tumindak panjenengan. Jadi sing gawe rusak ing negara menika jebul panjenengan dhewe to? Pun kebatut. Apa nek kebatut menika ora iso didandani? Boten kedah apa. Boten. Kula yo kok ora sudi kula. Ayo. Jangan bosan kesel, ada sih kalo. Mari kan bosan. Pengantar panjenengan. Kopat kapit toko sama angin, sepirot bonggolnya lawe kok. Tahu kok banget. Foto-foto kalian manungsa ingkang boten gadhah tresna kaliyan panjenengan. Kowe sing kurang foto. Ngerti lagi ana wong nganggo gawe diganggu. Kowe iki sapa? Mlebu ning taman keputren. Kuwi Joko Langkir saking Jawa. Oh, Joko Langkir sing gedangan. Iki, lha kok kok mlebu ning keputren kene? Langkir piye? Panjenengan to sinten? Oh, apa mantu? Ketara kowe iki ora tau sekolah. Patih Bulung Wangi iki wis kondang, ora ngerti. Dadi aku patih Bulung Wangi, kepatih Kediri. Lah kene panjenengan menika kepatih menapa tumindak ingkang ora tata.
Kula Joko Langkir. Joko Langkir. Aku jaluk tulung aku ditulungi yo. Dengan yuk, apa sebenarnya apa Pak Joko Langkir Joko Langkir. Menawi boten tresno ki boten tresno boten saku dipeksa pipate. Kedaipun panjenengan menika pepatih wonten ing kedhi. Minangka tepo tuladhaning Pranayaka Praja mandhapipun dhateng para kawula. tak kandhani. Tepo tuladha apik ora elek. Iki Arep milih sing apik kena, sing elek ora apa-apa. Ora tak tuladhake iki Pak. Coba sing Allah iki. Tak go dhewe. Pokoknya tak tuladhake. Sing sebenarnya aku lakon karo Den Ayu Daneswari. Saiki kowe bali kok. Bodo enggak kuwi. boten kula kedah mitulungi dhateng Gusti Putri supados boten dipun peksa boten siap dhateng panjenengan Pak. Angger. Sepisan meneh aku njaluk karo kowe. Gelem bali apa ora? Boten kula peksa mitulungi dhateng Gusti Putri. Oh, yen kowe ora gelem,